Butojo. Nggih. Enten kekados napa panjenengan dalem? Kanjeng Senopati, ngaturi kula lan sabala kanca Kanjeng Senopati. Ngene Butojo. Aku minangkani Senopati ana ing krajan Buto kene iki duweni tanggung jawab sing sanget gedhe. Tanggung jawabku yaiku kudune iso ngayomi para prajurit Nayaka Praja kang ana ing mengkon-mengkone Sang Prabu Dalem. Nggih. Kanjeng Senopati, kepiye Buto Terong? Aku iki ya ngene ya. Aku minangkani ya prajurit sing loyalitasé banget dhuwur. Teges tembunge ngene. Aku iki dikongkon mengarep ya budal, dikongkon mengguru ya budal, dikongkon perang ya budal, apa meneh dikongkon patroli. Kabeh iku wis tak ayah-ayahi, kabeh iku wis tak lakoni. Ra ngono to, Kakang Butojo. Bener. Apa sing diaturuke sedulur Buto Terong? Iya. Lah iki nanti sing aran Buto Cakil. Lele. Kanjeng Senopati. Aku iki ngono mau lagi. Lagi tak ongak-anguk umpang-amping jebule wis padha rapat teng kene. Enten widados napa panjenengan? Kok nimbali aku lan sakbala kanca. Buto Cakil. Kepiye Kanjeng Senopati? Aku kautus dening Sang Prabu Dalem. Kudune kabeh kaya para pasukan Naya Praja kang ana ing kene iki kabeh kudune siaga. Siaga iki ape apa? Ape ana apa lan ana geger apa kok nganti awake dhewe iki dikongkon siaga karo Sang Prabu Dalem? Ngene. Kabeh para prajurit iki kudune siap siaga ing sak wayah kabeh iki bakal dibutuhke Sang Prabu Dalem kanggo njaga kedaulatane negara Yeksa Buto iki. Tenang. Nalikane nang kene iki sik ana sing jenenge araning Buto Cakil kang barik dhewe, ya kang bergas dhewe. Kabeh ana ing kene iki tak pastekke aman terkendali. Tak ngono to, Buto Terong. Bener Kakang, bener iku. Ya. Yen pancen mengkono aturmu tak cekeli. Kabeh itu iso ditanggung jawab ta ora Buto Cakil? Lho. Apa sing tak aturake tetepe dadi tanggung jawabku. Kabeh sing pangucapku ya kudune iso diugemi, iso dicekeli, iso digondeli. Iya. Yen kaya mengkono rasane ngatiku bungah duweni para praja, duweni para prajurit sing banget loyalitasi karo negarane. Sendika dawuh. Yen kaya mengkono, Buto Cakil, kepiye? Kan tak bali. Yes, mangga. Sakwise Kanjeng Senopati kok ndelalah ana jalma menungso sing kledrang-kledreng ana ing kene iki ape duweni kekarepan apa kae? Buto Terong. Kepiye? Bejo. Sendika dawuh. Le. Keblabasan. Op. Ndek kekarepan apa kowe iki ngancik ana ing ambane kene iki? Apa ora ngerti iki sapa sing mbok adepi, sapa sing ngarepmu? Nggih pisan. Sabar. Sing sabar. Iku aja sembrono, Ger. Sing mbok adepi iki dudu kang duweni banget sektine. Sabar.
yen kowe ra gelem bali kowe bakal nampa kang banget gedene aji-ajine Kakang Buta Cakil. Hop. Sik to. Sing sabar. Sabar. Lah kok malah manggok ngguri iki kepiye ceritane? Aku manggok kene iki ya mergo aku dudu wedi dudu apa. Aku kepengin mastekno yen kowe iku wani ngadepi Buta Ijo. Kepiye kok aku bongok nang ngarep Buta Cakil? Sabar. Aku iki kan my best friendmu yo. Aku iki ngono yo bakale mantau dhisik mengko sepiro didayane bocah ngono kuwi. Nek tak sawang pasuryane dapurane kaya ngono iku tentune ora pate bejaji. Sembrono. Aku iki ya sak temene ya. Tekan kene iki ya duweni kekarapan sing banget apike. Apikku piye? Ya tentune aku iki ya kepengin silaturahmi ngono. Iki aku salah kurungan taudu. Lah kok ana jalma menungso kepengin silaturahmi ana kene. Iya, Kakang. Iki jane iki ape ana apa? Biasane awake dhewe iki karo jalma menungso padha gesek-gesekan, desek-desekan kepengin ngetokke adidaya. Bakal iki ana apa, Kakang? Waspada. Iki ngono akal buluse bocah kae. Aja kau padha-padha terlena. Kowe iki pilih-pilihane prajurit dak. Buta Ijo. Benar, Kakang. Yen awake dhewe nganti terlena mergo bocah iki ngono kandha silaturahmi. Sing jenenge tembung silaturahmi iki gawe ngrangketake sapat duluran. Sedulur dadi seduluran. Seta. Aku tak matur dhisik yo. Aku iki yo ora kepengin duweni geger apa ta apa. Aku yo kepengin yo kenalan. Yo tinimbang awake dhewe iki padha-padhane makhluk Gusti Kang Wasa. Mbok yo padha sing rukun ora usah gosok-gosokan, desek-desekan sikut-sukutan. Amarga apa? Kabeh iku mok sak derma. Ngono. Weh. Lawang buta kok ceramai teko barang tengah. Di sana. Kepiye? Kawit mau mengamu kok rada keminter. Jangan sapa saka ngendi lan kowe iki arep kekarepan apa mancik ana ing ngancik kawasaning buta. Aku kang diarani Den Mas Bagus Dewi Bagong. Bagong. Iya. Ger di sana. Aku kang diarani Buta Cakil kang banget digdayane jungkur gubruk gunung meletus. Yen nganti sing tak keker iki iso gawe pecat nyawamu saka ragamu, Ger. Kepiye? Kowe aja sembrono aja. Sok kuwasa, sok kuat, sok jago ana ing kene iki. Mangertenono yen iki ana sedulur Buta Ijo Buta Tera. Kabeh iki padha duweni digdaya sing ora iso dikira tanpa upama. Yen pancen kowe sekti mandraguna ya Ger. Kepiye Buta Cakil? Buta Tera. Siap. Kepiye? Aja meneng wae. Kae pawongan digulak sing adoh. Aku nek musuh kaya ngono kuwi iku ya suwe-suwe. Ibarate tak idaki wae wis pendeng ora kelar opak lokat kopet. Seta. Kepiye? Kopi teh pendeng kopet iki apa? Apa Buta Tera? Ya kowe. Tak sawang kok kene kok ya ora bejaji. Wetengem ya gedhi. Pawujudanmu ya betuke ora medeni.
Lah terus apa sing tak deni karo awakmu? Biar iki ngono aku sak nek ora salah krungu jaremu jenengmu Bagong iku bener. Iya pancen Bagong. Iya. Gong. Kepiye? Ngene. Kakang Buta Ijo. Piye? Iki ngono Bagong ana nang ngarepe dhewe. Kanggo gawe senenge bungahe Kanjeng Senopati wae sing banget percayane karo awake dhewe njogo kawibawan kedaulataning negara Yeksa Buta. Mbok kalah mbok menang awake dhewe kudune nunjukke kedigdayane awake dhewe. Aja nganti awake dhewe iki nganti kalah karo sing jenenge jalma menungso. Ibal-ibul Bagong gembul. Lambemu. Bener apa sing diaturne Kakang Buta? Terong. Awake dhewe kudune duweni kedaulatan dijaga. Aja nganti. Aja nganti. Kae pawongan iki ngancik sak titik-titik sejengkal wae tak suwaduk weteng jebrol. Sik ta. Sing mbok akoni kedaulatanmu iki wewengkon ngendi? Ya nek wewengkon negarane Buta. Iki melo ngendi? Ya melok Buta. Tak tawane ngerti. Kepiye? Kene iki ya negarane negara Ngastina. Negara Ngastina iki ya negarane para Pandhawa. Tapi ya aku nang kene iki ya tetep nang daerahe dhewe. Iku kasih nang kono, iki alas dudu negara sing mbok maksud. Iki isih wewengkone. Ra iso. Yen kowe gelem tak kandhani. Aku iki ya ape liwat kene tentune kepengin duweni pas seduluran. Ora nuntunge seduluran karo kowe daturanmu. Yen kowe pancen gawe abang ireng wajahku nganti semringah kepengin ngremes awakmu. Yen pancen kowe kepengin ngono ya lakonono. Iya ker sajake mengatos yen kowe sanggup nampani ajiku iku ya. Iya ya.